Bismillahirrahmanirrahim. Dulur-dulur, masih lanjut di bagian kedua kajian Ihya Ulumuddin Juz 4 yang disampaikan oleh Romo Kiai Haji Abdul Ghafur, masih membahas seputar ridho Allah kepada hambanya. Ini kajian yang sangat menarik karena ini menjadi pedoman hidup kita agar kita memahami bagaimana dan apa yang diinginkan Allah atas cobaan-cobaan yang kita alami selama ini. Ketika kita mendapat musibah, kita mendapat ujian dari Allah, apa seharusnya sikap kita. Semoga bermanfaat, dulur-dulur. Saman dikai duit lho mbek koncone alhamdulillah, duit saman dijaluk pacare alhamdulillah, ngono ta. Mung kainalillah men kok ngono. Ditata kabeh yo sampai kaya apa carane. Kata-kata inna ridhoya fi ridhoka bi qadai, kata-kata mutiara maneh lho. Wa fi munajati Musa iku ya. Lan iku dalam ibadahe te munajate wawancarane kena Nabi Musa. Nabi Musa lapor Gusti Allah, ngene ayo Rabbi Gusti Allah pangeran guru. Ayo khalqi kau tendine makhluk jenengan ahabbu iku le seneng. Ilaika kanggo jenengan Gusti Allah, menungso sing paling sampean senengi ku sinten Gusti? Kala ngendika sapa Allah, man idza akhatu minhul mahbub salamani. Man yaiku wong idza akhatu nalikane ngalap ingsun minhu sama al mahbub barang-barang kang den senengi, salamane kok nyerah nomani ing ingsun. Iki kata-kata mutiara lho. Sapa tah wong sing paling sampean senengi Gusti Allah, wong nalikane barang sing tak senengi tak jaluk moko diserahno ring aku. Apa barang sing sampean senengi? Donya brana. Misune sampean sugih dhuwit donya brana serahno Gusti Allah, ki berjuang agama. Cara kene berjuang pakai gawe nota pendidikan, nggih TPQ, nggih ibtidaiyah, nggih pondok pesantren, nggih langgar, nggih masjid. Iku tarekote kene. Diteni jaya ira akhatu mindul mahbub salamani. Kata-kata mutiara maneh lho ngene-ngene iki, jangan dilalekno. Iki dadi waline Gusti Allah iku. Kala ngendika Nabi Musa, fa ayu khalqi kau ta ndinen makhluk jenengan anta utai jenengan Allah yang atase khalqi kaiku sahitun bendu. Gusti Allah menungso sing paling sampean gedhi ku sinten Gusti? Ayo hati-hati sapa sampeyan akeh sing paling digedhi Gusti Allah sapa? Lanange ta wedoke? Ayo jawabe kala ngendika sapa Allah, man yastakhiruni fil amri faida qadai tulau sakhita qadai. Man yaiku wong yastakhiruni tepak anu ya iku amrih kebagusan mani ing ingsun fil amri dalam sijining perkara. Faida qadai itu nalikane mutusi ingsun lahu maring man, mutusi Allah lho sakhita moko benduman qadai ing putusan ingsun. Yo kata-kata mutiara mana ya? Wong sing kata ibadah jare krana Allah, tapi lho nek dhewe kena perkara duwe ilang muring-muring gak karuan, lali nek sing nyolong Gusti Allah. Nalikane gek lara saithik pendase ngeluh, badhek geblek karuan, lali nek sing gawe lara Gusti Allah. Angel iki waline Gusti Allah ngene iki. Waktu teruya teman-teman dan cerita nama wa asyadu ma apa keterangan wa ta'ala asyadu luwih nemen minggalika dini mengkono munajati Musa ya mengkono munajati Musa ono maneh sing luwih nemen tingkatane waline Gusti ini wa ta'ala anallah sak temene Gusti Allah kala ngendika Allah Gusti Allah ngendika lho ja anallah la ilaha illa ana uta ingsun
Allah iku Allah, kabeh sing nata iki Gusti Allah lho Cak. Anallah. La ilaha ora ana pangeran illa ana kejaba ingsun Allah, gak ana maneh sing nata dadi ngene dadi ngono kejaba Gusti Allah. Man utahe sapane wong lam yasbir ora sabar man ala bali ate coba-coba ingsun. Walam yaskun ora matur kasun man nakmae nikmat-nikmat ingsun. Walam yardolan ora ridho sapa man biqodoi kalan putusan-putusan ingsun. Wal yatahi becik ngalapon man roban ing pangeran siwaya saliyane ingsun. Ditani sama kudu apa lan iso ngene-ngene iki lho. Gusti Allah ngendika, aku Gusti Allah, ora ana pangeran kejaba aku, jare Gusti Allah. Sapane wong sing gak sabar nalikane oleh coba teko aku, gak gelem matur kasih nikmat teko aku, gak rido ring putusan-putusanku, wis ndolek pangeran dewa-dewa kono. Membali kono akeh pangeran dewa-dewa nembah ngene India pirang-pirang. Wis gak usah ngaku pangeran Gusti Allah. Angel ta. Wah, angel ta. Ayo mlebu rene sik kosong jero iki, wedok-wedok iku jaga kudanan. Masuk. Iki sik kosong. Seneng ngaji kudanan. Anyep ta iya, mubengi kangkepen. Kena Jawa berarti sing kangkepen. Endi jan terusno. Anggone Malang banjir gak karuan, pondok katut, omah katut kabeh mati pirang-pirang. Nek kidul mbek Malang. Kene ge tata udan. Wa mislu fi syiddati. Wa mislu ta sepadane ma huwa asyadu ndure ya, di antarane sing luwih abot maneh fisita dalam rekosone sing paling angel maneh bocah. Qaulu ta'ala utahe dawuh Allah ta'ala fima akhbaru anhu nabiyuna fima ing dalam hadis-hadis atau cerita-cerita akhbaro kang nyeritakno andu sanga sapa nabiyuna nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Ana sak temene nabiyuna kala ngendika nabi kanjeng nabi ngendika ngene cah. Kanjeng nabi ngendika qala Allah taala ngendika sapa Allah taala Gusti Allah Ta'ala ngendika qadartul maqadir mentokno ingsun ing pira-pira takdir putusan-putusan wis tak pentokno kabeh iki ngono iki ngene lho, termasuk dadi Jepang, dadi RRT, dadi Cina, dadi Londo keputusane Gusti Allah. Wadat bartu lan ngatur ingsun at-tan ing beberapa aturan-aturan kabeh ditata Gusti Allah. Wa hamduson lan ngukuhaken ingsun ason ae kegawean-kegawean. Paman utahe sapan rodya iku ridho man fala umaka iku duwe man arido utahe ridho. Wong sing ridho ring putusane Gusti Allah bakal ridane Gusti Allah. Paman rodya fala ridho minni sangga ingsun Allah. Hatta yalqa sangga ketemu man ni ingsun Allah sampai mati. Ditata bebisane sampe iso ridho ring putusane Gusti Allah. Ditata kabeh. Tapi hati-hati lho waman utahe sapane sakhita iku benduman sapane sing muring-muring mergo oleh putusane Gusti Allah diparingi lara. Diparingi kerugian gak. Bagaimana as-suhtu utai bendu mini ku sangga ingsun Allah hatta yalqa sing sowan sapa man kana ni ingsun Allah ya wong sing muring-muring
gara-gara oleh ujian teko Gusti Allah, wah sampai sowan Gusti Allah giyak keduga. Nek ana wong kena coba kok muring-muring ke ndase ngelupe wa badhe kebluk ya. Wa fil khabari lan dalam sijine hadis al-masyhur kang terkenal. Ya aku ngendika sapa Allah Gusti Allah ngendika. Kholak tu ndadekno ingsun to agawe ingsun al khaira ing kebagusan wasyara lan kaelekan. Sing gawe apik Gusti Allah, sing gawe elek ya Gusti Allah. Fatuba mengko bejo banget liman maring wong kholak tu kang ndadekno ingsun ing mandil khairi maring kebagusan. Bejo banget ya wong sing didadekno Gusti wong apik. Sapa sampean? Gak ana bejo nek donya ngukune bocah mondok kaya sampean. Yamene sik ngaji bejo banget sampean. Niku diteni kabeh ngono mau. Waman sakhita lahu asukhtu minni. Misalnya ya al khairan sifatu kan khalaqtu li khair. Wa ajartu ya. Wa anjero itu al khairu wa nglakokan ingsun ing nglakokaken ingsun al khairu ing kebagusan ala dhewe ngatai tangan loro niman. Utataan wong kelakuane apik, kelakuane bejo banget. Sing dadekno sampean kelakuane apik Gusti Allah. Tapi teruse medeni cah wawailun ta cilaka kuliman keduwe wong jare Gusti Allah, cilaka keduwe wong kholak tu kang dadekno sapa ingsun iman disari kanggo kaelekan. Cilaka nek ana wong lho tak dadekno dadi wong beling ngono kaya Jepang. RRT negara PKI le cilaka kembali rungokno tak kandhani. Cek kata tong cilaka aja nyembah gunung, nyembah air, nyembah Gusti Allah ta wong Bali, nyembah gunung ya goblok ngono. Gunung sing gawe Gusti Allah, ki dalilen dawuh Gusti Allah. Wa wailun liman khalaqtu lisyari cilaka lho. Nek ono lho kok nyembah gunung, nyembah brahala, sing ngulangi sapa? Alasan apapun, kene pengalaman jauh tuwa. Alasan apapun aku apal kancane ketua Hindu sak donya ya aku iki wonge no India. Ayo sampai satu-satu Indonesia iso munggah ring puncak gunung Himalaya kok diijini wae. Ya ketua Hindu gak wani nglarang aku. Wa anjero itu syarra alayadai. Lan nglakokaken ingsun asyara ing nglakoni kaelekan alayadai ing atase tangan lorone man tangan loro man. Oh Gusti Allah ngendika wong mau lho tak todong nglakoni ala ngapa iso nodong Gusti Allah. Wa wailun ta cilaka sumawailun banjur cilaka limane keduwe wong kala kang ucap man lima wa kaifa. Lima krana apa? Wa kaifa kanggo apa? Wis aja kaken cocot, ngerti cocot ya? Kenapa gak apa sapa jare Quran hadis ya wis diaturno ae. Jangan kenapa begini, kenapa begitu sampean tolole durung iso apa kenapa. Wis gak usah apa dawuh Gusti Allah nanti praktekno. Dawuh Gusti diperes karo sitok Quran hadis. Ini kula dawuh Gusti Quran. Jogakan cerita kaifa ana kono ceritane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur-dulur sekalian, masih lanjut di bagian kedua kajian Ihya Ulumuddin juz 4 yang disampaikan oleh beliau Profesor Dr. Kiai Haji Abdul Ghafur, pengasuh Pondok Pesantren Sunan Derajat Paciran Lamongan. Sebuah pertanyaan dari Nabi Musa kepada Allah, ya Allah, apa pekerjaan yang membuat engkau ridho? Sesuatu hal apa Gusti
yang membuat engkau ridho, engkau suka? Allah menjawab, ketika engkau ridho dengan keputusanku, maka aku akan ridho denganmu. Jadi ini menjadi garis besar bahwa segala sesuatu yang terjadi dalam hidup itu semua atas keputusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun itu berupa cobaan, sakit, ujian, kita menjadi hidup yang kekurangan, menjadi orang miskin, kita mendapat ujian apapun, semua atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi yang paling penting yang perlu kita lakukan adalah ketika kita mendapat ujian dari Allah, maka kita ridho. Semakin kita ridho, maka insya Allah ujian itu akan semakin cepat selesai dan cepat diberi kemudahan oleh Allah. Semakin kita tidak ridho kepada keputusan Allah, maka bisa jadi ujian itu dan cobaan itu tidak selesai-selesai. Minimal ketika kita mendapat ujian, kita belajar ridho, maka hati kita tidak terlalu sedih, pikiran kita tidak terlalu pusing. Kita kembalikan lagi bahwa segala sesuatu atas izin Allah, dan yakinlah ujian yang diberikan kepada kita akan bermanfaat dan ada hikmah bagi kehidupan kita. Jangankan ujian dari Allah, kita sekolah saja ketika kita mendapat ujian, kita harus belajar dengan sungguh-sungguh, siang malam kita belajar menghafalkan persoalan-persoalan, soal-soal agar kita bisa menjawab sebuah persoalan. Ketika saat ujian dan kita lulus di ujian tersebut, maka hasilnya apa? Kita akan mendapat sebuah kebahagiaan. Ketika kita ingin menghasilkan sebuah padi, maka kita harus bersusah payah untuk menanam, kita harus memupuk, lalu saat panen kita harus memanen hasil itu dengan keringat dan tenaga yang pastinya sangat capek, tapi hasilnya kita akan bahagia karena mendapat hasil panen. Sama halnya seperti kita ingin mendapatkan seorang anak, kita harus melewati ujian yang sangat berat, yaitu istri kita harus hamil, harus merawat, harus mual, macam-macam sampai 9 bulan, dan setiap saat kelahiran pertaruhannya adalah sebuah nyawa. Maka sebenarnya di dunia ini tidak ada yang kita dapatkan sesuatu kesenangan itu dengan instan, pasti akan ada perjuangan. Nah, di balik perjuangan itu ketika kita berhasil, maka akan terciptalah sebuah nikmat, yaitu kesuksesan. Lagi-lagi dulur, ketika Allah memberi cobaan kepada hidup kita, tergantung bagaimana kita menyikapinya. Ketika kita menyikapi dengan bahagia, ketika kita menyikapi dengan senang bahwa ujian itu pasti akan ada hikmah dari Allah, maka yang pasti hati kita akan tenang, hati kita akan bahagia. Sama halnya ketika kita mengajarkan anak-anak untuk sekolah dari kecil sampai dewasa, yang ada adalah mereka akan susah. Kita memondokkan anak dengan kita biayai, suruh ngaji, suruh tirangkat macam-macam. Secara kasat mata kita melihat kasihan, tapi yakin bahwa apa yang dilakukan anak-anak itu untuk sungguh-sungguh belajar, hasilnya ke depan anak-anak kita akan menjadi anak yang soleh, anak yang bermanfaat untuk banyak orang dan membanggakan orang tua. Sama halnya dengan apa yang dilakukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk para umatnya. Terima kasih dulur-dulur, sedikit tambahan yang diberikan oleh admin, semoga bermanfaat untuk kita semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.